golek isi podang sangat ditunggu oleh penggemar-penggemarnya di seluruh antero dunia. Oh, apa ora tau tanggapan? Yo kerep tanggapan. Mung ora terekspos karo channel-channel besar. Oh, ngono ah. Wong wingi Agustus sire ya takon nguwati duwe Jolaras Indonesia ya ora iso. Umi kuwi, heeh. Mergo tanggapane ya wis nang ngendi-ngendi. Oh, ngono ah, lek longgar wae melu bapak. Oh, ngono ah. Ayo no, ngadeg kono. Oh, ngono ah. Yo disupati sa. Mari berdiri Nduk Umi Habibah. Yo. Nduk, selamat malam Cahayu. Selamat malam. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Piye kabare Nduk? Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Ini para penggemar-penggemarmu yang ada di YouTube juga yang ada di sini mau sing ting brengok. Umi. Tolong sapanen sik Nduk. Sing nang kene sik. Ha, sing nang warga ana kene sajake karo awakmu sapal banget. Nggih. Wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Ayo sapanen karo kata-katamu. Gen ajar pinter omong lho, Nduk. Pun lali, Pak sampean. Nggih. Masa dadak nuntun omongan wis gede lho saiki. Lek JSD dhisik JSM dadak nuntun sugeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu. Lah saiki wis gede, wis kuliah semester 7 ta? Nggih. Nah, saiki kudune pinter omong. Wong golek duit wae pinter kok, omong ra iso. Ayo. Nggih, matur nuwun dumateng sedaya para pamirsa sampun mirsani ringgit dalu punika Pak, Bu. Matur nuwun sampun kersa tresnani kula sak rencang Jolaras. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk berkah saking Allah, terus sehat selalu, kathah rezekine, ampun kathah anake nggih Pak, Bu. Kok malah kaya wong kondangan to kowe? Lah pripun? Ya ngono iki ya ora apa-apa. Yeah. Ora apa-apa. Itu namanya ada interaktif antara sinden dengan para warga masyarakat ngono. Bener kowe. Ora nyalahke aku. Nggih, mliginipun anu Pak. Sapa? Penggemar saking YouTube ya. Yeah. Tolong di close wajah Umi Habibah pas raine. Sing nang YouTube iki Umi ngono komene iki. Nggih,
Selamat malam sedaya para streamer YouTube. Halo, Pak, Bu. Ya ora nyauri mu halo. Nggone ning Jakarta, nggone ning kono adoh-adoh kok. Nggih, matur nuwun, pokoke matur nuwun. Pokoke selamat menikmati dan selamat apa jenenge kuwi mendapatkan hiburan ngono ya, Nak ya. Nggih, Pak. Nah. Iki wis rampung tenan nekmu KKN. Sampun, alhamdulillah. Nggih. Terus kembali ke masuk kuliah lagi ya. Nggih, tapi niki nembe daring Pak kuliahe. Soale kan Solo zona merah. Oh ngono nggih. Daring tadi sekolah ning omah kaya zaman pandemi kae ya. Nggih, selama 1 minggu. Oh ya, ditungane muga-muga Solo segera kembali pulih seperti semula nggih. Amin. Wong anak-anak kowe sekolah tak pengen ora sak sekolah. Lha napa? Ya ki mau. Wedi nek ngantekno apa-apa ning bocah. Nggih. Heeh, wis ning omah wae ora sak sekolah. Ngono sekolah nggih apa gitu. Pancen anakku tak goblokne siji kok, Nduk. Cok, anak iya dipinterke kabeh goblokne siji piye. Heeh, ya. Ya, iki uga ingkang winanto ing pakormatan Pak Kepala Desa Pak Sugiono Nduk Nggih. Pak Sugiono ki Kepala Desa Klumpit. Oh nggih. Nah, wis tau tanggapan rene urung awakmu? Ketingale dereng. Dereng nggih nembe niki nggih. Nggih. Mula salam kenal, salam tepang kelawan warga masyarakat wonten ing Klumpit. Nggih. Tak andani, nggih nanggap kowe. Masyarakat iki urunane nyato 50. Ngerti ora kowe? Napa nggih, Pak? Iya. Sedaya berarti. Sedaya urunan. Sedaya urunan niki. Heeh. Lho, kaya ngono kuwi lho, semangate usahane marga masyarakat nggih nekakne awakmu lawan Pak Kangko kelawan kanca-kanca Dwijolaras Ya Indonesia. Allah. Mugi-mugi anu nggih Pak, Bu, napa diparingi lintu saking Allah. Amin. Panjenengan sedaya. Nggih? Heeh. Nggih. Mugi dijoli rezeki ingkang luwih kathah, luwih melimpah, luwih barokah. Allahumma Amin. kaya ngono kuwi, heeh, nembang ana. Nggih. Nggih. Iki anu, njaluk lelagon anu, Ula Tampar. Nah, Oh nggih. bawanana sik ya. Nggih, Pak. Heeh. Cah kok lugu. Heeh, iya. Omong ya nggih, mboten ngono dhisik. Oh, ngono. Saiki wis iso omong. Apa dhisik bisu ngawur. Wis pinter omong ning mung kendel. Heeh, saiki wis rada kendel pisan. Heeh. Metik seri angling Darmo ngono ya, Nak? Ya, heeh. Matek seri angkling Darmo. Kilo, penggemar beratmu komen. Sinten? Penjane Bapak Dwijo Ali Wirejo, kenal mboten? Oh nggih, Pak Dwijo. Nggih. Selamat malam, Pak. Nggih. Nah, Cil. Ana cerita tingkae ula kalih. Mau sambung wanci daluar kleru iki sing ngendang. Pikirane fokus. Rasa mikir awan mau perkara awan mau disesekne ra gelem ya wis bene. Awan mau disesekne pancen ra gelem mergo keselen. Pak Joko bilang kencang matur suwun rawuhipun kan sore. Ya, ya. Terus nah. Ingkang samya cumbureyu jenenge ula tampar. Ula Tampar ki karyane sapa, Nduk? Mbah Sukron Swondo, Pak. Mbah Kakung Sukron nggih. Nggih. Nah, biyen Umi sempat melejit dengan podang kuningnya, si Ratu Podang Kuning. Saiki ganti jeneng si Ratu Ula Tampar. Tok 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 tok. Dadi jenengmu anyar, Nduk, Jan. Nggih, kamangka niki tentang perselingkuhan niku, Pak. Lah iya apanya selingkuh itu indah kok. Nggih. Niku termasuk
termasuk seni ya, Pak. Seni. Nggih. Lah lek ngur tembang nyapa to? Lah nggih to. Tembang. Lah Saiki kan tembang. seni. Selingkuh itu seni. Nggih. Seninya di mana? Kok aku rong tahu. Wah, aku masalahnya rong tahu selingkuh, dadi aku ora ngerti. Oh. Nggih to butuhi. Siap. Cek panas sama aku Cek. Oh ngono ya. Ya. Nembang mawon nggih, Pak. Apa? Nembang mawon. Ya nembang nang arep gelut. Ora apa-apa ya dijenengke Umi Ratu Ula Kampar ora apa-apa ya, Mboten napa-napa. Ya. Wani gunjak garwane Sang Maha Lah piye wong saiki iki lagu-lagu sing gampang kondang iki ya gampang mumbul ki ya bangsa perselingkuhan ngono kuwi kok ono. Apa ya? Contone napa, Pak? Sesideman. Oh nggih. Nah, sesideman terus apa kae bojone wong liya. Oh garwane wong liya. Garwane wong liya kae, heeh. Ning ora apa-apa kuwi mung mandeg nggon tembang, jangan dilakukan. Nak ngono. Nggih. Ayo nembang wae. Bahaya iki situasine. Yo. Anang nggih kinaga raja digongke wae. Heeh. Nanune no ayo gong. Sesile nyinaga Nah, iki garapane beda karo liyane Nduk Nggih, Pak. Digarap gamelan Bali ya, siap-siap ya. Nggih. Iki mau weling saka menjane Pak Yatno, kon ngetokne garapan-garapan terbaru Dwijalaras Indonesia yang berkaitan dengan gamelan Bali. Mergo arang-arang dalang sing iso menggabungkan lan arang-arang sing nggawa gamelan Bali. Oh, ngono ya. Ya, maaf. Saandero Solo, Surakarta, insyaallah lagi awake dhewe sing nggawa gamelan Bali, tambah raga, tambah biaya. Ora masalah, penting iso nyenengke wong akeh. Oh, ngono ya. Yo, kaya apa? Gamelan Bali, yuk garapan Dwijalaras Indonesia dengan Umi Hafifah vokalisnya. Yuk, dados.
Umi, ayo Nah, nggih. Nak wedok suwe ora ketok. Ingin melebarkan sayap truk iki Umi iki. Wah, ngono. Ora nderek madangkara saiki. Ora ya mung pengin mengibarkan sayap tegese melu dalang sapa-sapa. Wah, ngono. Ora enek masalah apa-apa, ya pengin melu dalang kono, ngono melu campur sari kono, melu cokek kono, ngono kuwi dadi. Oh. Iki mumpung anake wedok longgar ya ayo melu Pak Epoh. Pak Epoh. Ayo, biyen melejitmu mergo nganggo tembang podang kuning ya ya. Leres nggih. Nggih, Pak. Nah, kuwi nembang podang kuning kuwi nalika kowe kelas pira, Nduk? Riyen kelas pinten nggih? Kelas kalih SMP. Kelas 2 SMP. Nggih. Oh, baru pertama kali nembang ya podang kuning kuwi apa nek tembang liyane? Nggih, podang kuning niku, Pak. Mergo isane kuwi ya, Sian. Nggih. Iya. Wah, ya jajal saiki aku bapak tak pengen krungu tembang kuwi. Nggih, Pak. Karo ngadeg karo ngaturke bekti lawan panjenengane Bapak Bupati. Oh, nggih. Madiun ayo ngadeg ra apa-apa. Nuwun sewu nggih Bapak, kula badhe jumeneng. Adape dinggo. Ngono ya, sopan santun ki di atas utawa adab ki di atas ilmu, Gong. Heeh. Ya. Aku nganti kaget mambengi truk. Ngopo? Nganti kaget yang ngantasi Gus Ipin Bupati kok iso cium tangan karo aku. Wah, lha iki ngopo iki Gus aku. Ampun Gus aku ya ngono. Mboten padahal sih sepuh jenengan kali kula. Aduh, nggih aku. Pripun Nduk, Pripun, Pak? Ngaturke kelawan panjenengane Bapak Bupati sing tak sipar. Oh, nggih, Pak Bupati. Sugeng lenggah nggih, Pak. Jenengan pun dangu mboten anu kula lho, Pak. Apa? Nyawer kowe to. Mboten ketemu kula. Oh, mboten ketemu to. Nggih. Tak kira lek arep apa, Mboten. Oh ya, Umi Habibah Ponorogo punya. Ponorogomu ngendi to omongke, Kula Pulung, Pak. Lah aku tau mayang neng ndon daerah Pulung disusul karo bapakmu ke ya. Tahu ya. Nggih. Ya. Ngaturke bekti lawan Pak Bupati, Pak DPR, Pak Camat, Sawan iki komplit tenan lho saestu lho.
Nggih. Nggih to. Gara-gara ki biasane lek sing mirsani wis do kundur, nggih to. Nggih. Ning niki sing mirsani para pejabat-pejabat petinggi-petinggi wonten ing Kabupaten Madiun luar biasa ya Om ya. Nggih Pak, terus niki masyarakat nggih tesih mirsani. Heeh. Wis pirang tahun ra ketemu karo Pak Bupati? Sampun pinten nggih Pak? Udakara sedasa taun lah. Lah, suwi men ah. Mboten nggih, sakwene pun nderek Pak Yoyo. Mboten. Nggih. Nggih. Nah, saniki apa jenenge pengin melu sapa-sapa ya Om? Nggih. Nggih nambah pengalaman, ha ta? Nggih. Nah, lek melu kono ki rasane ngene, lek melu kene rasane ngene, ha ta? Nggih. Nah, ini jenenge golek lingkungan utawa apa jenenge iki? Apa lek ngarani lingkungan iki basane familiar apa ya? Habitat. Habitat. Habitat iki kewane. Ya engko sok kala mangsa ya melu wayangan, ya melu campur sari ngono ya Om ya. Nggih, Pak. Ya melu klenengan ngono ya Om ya. Nggih. Men saya pinter. Nah. Nggih. Monggo kula nyuwun podang kuningmu coba. Nadian wujud temong peksi. Menika Pak Marsono bilang kenceng nggih tasih monitor bapake Mbak Dian. Nggih, nyimak Pak, nggih menika Mas Ningkring munggur Mojo Gedang kita tasih umungon matur nuwun. Ben bengi ora waleh ya, Truk. Heeh. Mas Slamet Klego nyuwun podang kuning saking TV Sekarwangi Jaya Jakarta matur sembah nuwun. Lah iki pas diaturke. Nah, Mas Slamet iki juragane CP Sekarwangi Jaya. Heeh, nggih Pak Joko Kedung Malang. Papar Kediri yo monitor. Nggih, suwun. Ayo Nduk, lanjut Nduk. Ya ayo, ya ayo. Halus manis nangsa make. Ras. Golek isi podang jenar. Ya ayo, ya ayo. Ibu bunga Nyanding ya. Nyanding bisa dadi tamba. Iki digarap rong iranga ya, Nduk, Iung. Nggih, Pak. Digarap gecul, terus kok digarap jaranan. Nah, utawa ngoten. sinterewe. Nah. Wah, mambengi wis ra ndelok, Truk. Mayang Kara ki penyanyi nek jaget jaranan payo. Gogong nganti mlungu matane. Lah iya, wis lemes lah ya. Ayo sken cacane awake dhewe wis tuwek arep nyapa. Ya. Apa lho kendangane jogetane anu mayang karo Okwai apa lho jogetane mambengi?
Ah usule Iswanto kuwi sindene Dwija Laras kon nganggo jarik kaya teke Mayangkara. Dadi iso dilerekne ngono. Usule Iswanto lho, ora aku lho. Iswanto sing usul. Tenan. Piye? Heeh to Es mau ngono to. Iswanto lho, udu aku lho. Tenan. Dadi jarik iso dilerekne mbah rek, no dadi megagak ketok. Apa sih? Klarifikasi sih. Nggih. Lah, lek sinden-sindene niki kan mau dalu lak sik prawan-prawan. Dadi umpamane dilerekne sik aman-aman wae. Lah lek iki terus piye keadaane engko? Engko enak sing ngece. Oh, sing enak sing bencu. Wah, begitu. Neng ngarepe bupati lho Mak begini ya. Wah. Iku. Kayak apik ya Iswanto ngerti-ngerti pas omong kuwi nyelemong usul. Anu diusulke sinden DLI, Pak. Jari golerekan jare. Lek megakake dilerekne munggah ngono dadi mung tayeten tok ngono. Ampe kuwi, saya sing ngono kuwi burine. Pak. Wah, ampe men. Lah ya Bang. Ya, ayo nduk Nah, garap bejo ya, ya. Esok awan ning omah wis ora kerasa
gak noni kan kae. Mike virus.